salah. Ketok goleki Petruk lara wae tak keroki arep dipateni. Mung suwe Adipati Ranggalawe. Ayo Antarja, ndih ayo. Ora kesuwen gak jedul, gak rampung perkarane. Kewapak keperanggul mungguing ayuda kewapak bawat nyobentar kewapak nyomungguing aloko Dara Antarja iya Bagong nggih ajeng napa goleki Petruk. Oh, Petruk ngayal kok kandhane. Truk? Sing golek iki kowe. Wis tau mangan watu urung? Kowe tak kandhani ya goleki aku, kowe omong nek ora ana. Ah, engko ngapusi. Etok-etok men ora ana kowe tak kon nandingi Ndara Antarja lho kok goblok kowe. Wah, katro aku nang nganggo ngetak. Anarkis kowe. Aku goblok kebangetan kok. Asem piye Petruk ora ana kowe mbudheke Antarja aku krungu oleh Purarasanan aseme Truk krungu wah nek Udwadiku wis tak tekak modar kowe krungu kowe muni nek kae mau ki apa alasan ngono lho Gong wah jan kowe iki ora ana wong ngomongan apa-apa niku kowe ora sagara kowe omongan karo Petruk. Heeh, anu ya. Petruk nendi? Teng mriko. Kersane arep tak pateni. Saniki? Iya. Truk? Meng arep dipateni sedhela jare. Tak tinggal Melayu Bali lho, tak tinggal Melayu. Aja Truk, aja. Aja ta, Truk. Kan kita bareng ta, Truk. Tak bareng lagi. Besok kowe ngebis ora bareng aku. Kejem kowe. Petruk mboten nonton. Bagong. Nun. Aku wegah guyon, aku gak sembrono. Oh, tersane Petruk kok wenehke aku apa ora? Nek ora kowe tak pateni. Petruk tak pateni. Nek diwenehke kowe slamet. Tegese Petruk tak gawa bakal tak lebokake Pakunjaran. Nek ora dilebokake Pakunjaran gedene Petruk tak pateni. Katri gumulung mangrempahing wadya. Haji! Kowe iki ngopo kowe? Arep suluk Biasane iki nek nesu ora wayange terus suluk to. Iki ora laras Sing genter goblok. Ngalahke sing genter. Wis menggolek ramban wae bendina. Wis menengan isih tok salahke. Antarja. Apa? Kowe iki satriya. Iya. Petruk iki kakangku. Petruk lara tak tileki, tak keroki men supaya Petruk iki mari men wis terus sehat. Kok mati tok ame-ame. Kowe iki ndek pikiran ora, Jo? Lho. Kok Jo piye? Lah kok jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kok ngundang Antar ki murup apa kowe? Yo, wis sak karepmu. Sak karepku mungsuh dadak aturan. Piye, mikir Jo? Upama kowe duwe kakang, utama kowe duwe sedulur. Nek sedulurmu, kakangmu apa adimu arep tak pateni perasaanmu piye? Hah? Sebagai manusia lho. Perasaanmu piye aku tak takon? Hah? Ya wangsulan. Jare wong pendidikan. Kerembak-kerembik. Wangsulan kowe.
Petruk sapa wae sing jawel karo Petruk ware wantas marang tak putung legane atiku rawe ben sakarepe cangkemmu wiladala apa hah Bagong nek ngene iki wis ora kena dikandhani tandane aja kok wujuding menungsa lumrah dewa medhon wae waton rada lho trada aku wani lah iya wong cilik ha iya yang Adipati ya wedi aku muni ya kowe muni ya lho man gayang to man pikiran iki man nek ngene iki perlu tak pikirke yen ngono kowe wani karo aku apamu sing tak wedeni iblis lanat ora minggat karo aku kendarat dintangane unta sik antar sik wis tegel tenan arep ngajar aku aku abdimu lho Jo aku abdimu kowe tak momong pirang-pirang taun lah kok kowe arep mentolo karo aku terus kowe arep pamer apa pamer upas sing le menehi karo eyangmu kuwi ya upas werayang to jenenge ha apal aku tamake kulite menungsa kulite iso nglothok mati dhewe mati garing ning kowe ngikir Jo aku anak sapa aku anake sapa Semar ki Sang Hyang es dungdung Ismaya lali kok ya Sang Hyang Ismaya ngono Ismaya ki sapa Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru ngono dadi bapak kae kakangne Bathara Guru dewaning para dewa asline bapak iki wong digdaya wong pinter wong sekti kalintang jayaning perang ming bapak kuwi moh umo dadi ketok kaya wong ora duwe kekuatan ora merga piye-piye ning merga moh umo anak-anake Semar ki dinahi jaya kawijayan atos sing balung wuleting kulit ming aku Petruk Gareng ki ra tau umo ora tau pamer ora kaya satya-satya kang pecah dadamu tung dang tak tung ora ngono hah mergo aku gandrung katentreman ning nek kowe nantang karo Bagong kowe pengen weruh karyasaning Bagong hari ini kamu akan melihat hari ini kamu akan tahu bagaimana apa yang perlu dicatat harus membeli sabun nek ora tak bandem cilaka cake larung ora ngono aja dadi kowe aja watoni iso ngucap arep weruh kowe nyembur Bagong ora apa-apa ning kowe tak idoni kanggo kekuataning bapakku ora kena penyakit kadas kurap gatal jamur aja tutang Bagong kowe ngono Bapak ki aku ki meng tawa obat kok mlayu aku ya gumun itu aku ra ya bangane ora Bagong suwe ra tawa obat heeh nek malam Jumat Kliwon ning Parangkusuma ha iya gelar karpet kae monggo dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke arta wangsul saking 10.000 dados kali 10.000 menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurap panulan sawiturutipun koreng-koreng wonten ing kaki aku iki ketonco leh kuama saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi ha kok Antarja mlayu nendi wonge ngeleng ki oh tak uyuane ya aja engko nek jedul kaya gangsir wae jedul ora Antarja ki satriya ya mung wadake gangsir ora ngono cuma pelupuk mumpung iki pesing banget ya semen ra aja to kok kowe wae oh dengkulmu kuwi aku ngopo kowe tak uyuhi lho
Luputku apa ya, Gong kok kowe iki? Aku lagi pengen nguyu kowe. Kok kepengin ora. Wah, jan wis 3 entek. Ayo nyambut gawe iki ngene iki. Ha iya.